Hop. Gendeng apa? Gendeng kendangan kok sekarang gendeng. Matur nuwun suwan malih. Relega rasane. Alhamdulillah. Ya ora apa-apa sesuk dibaleni meneh men rada kacek. Jiro lumo tak tunggu guys. Matur nuwun sowan wonten ngersanipun para warga masyarakat ing Dusun Baran, Kalurahan Salam, Kapanewon Pathuk, Kabupaten Gunung Kidul. Luar biasa para warga masyarakat. Golong gilik gotong royongipun para warga masyarakat ing Baran. Merga ibu-ibu sedaya sami lenggah. Para pamirsa ringgit purwa ya ora mung mligi mirsani wayang ning pancen diniati kanggo tirakatan ndedonga kunjuk ngersaning Gusti Ngarya Loka murih ngrembaka sartane kuncaraning bangsa ya ingkang dalu punika dipun pengeti sedekah bumi utawi bersih dusun wonten Dusun Baran menika. Matur nuwun. Dasare nggawa kanca-kanca saka nglipar ya ta. Seragame werna abang mongko wingi bengi bar dienggo guys. Ora dikumbah ya ta. Iki engko jam 4 punjul sithik engko laler wis ngruyuk wiyaga kabeh. Werna abang. Monggo gamelan wayang kelir ket wingi bengi ya ora leren iki ya dienggo terus. Matur nuwun. Kanca-kanca sinden wingi sing dienggo ya iki. Anggep wae ngono wae ta. Dasare gamelane ya karang gamelan kerep akeh kanggone dadi larasane iki nek ana siji loro sing ngowah iki ya wajar mergo ya digepuki saben bengi kok ya. Momomo cicici
Moji moji monemji mo luroji roji luroji nem. Matur nuwun. Gendere kepenak dasare sing gender piyayine ya Sembada. Nadyan nyuwun sewu dedeke ora sepira nanging iso marake kayungyon mring. Ayo to. Anggere wis nembang ngono kuwi terus begitu nyawang sing putri terus tetembangane kepranan aku nyawang pasuryanmu. Nggih. Ya wis semen kok ya. Ame ngendangi sak lancarane ra dadi. Pengendang ki nek kesusu le omah-omah ki ya. Ya wis ora apa-apa. Iya. Biasane sing ngendang ki nek wis rampungan kae terus nyalahke aku. Ora keprakmu mau kepiye? Wis iki engko ora wis modiar kowe aku. Sida golek pembenarane ya wis men ya. Tak ngundang kakangku Nala Gareng. Tak ngundang adikku Bagong mbok menawa wis suwe ora krungu tetembangan nyawiji karo kanca-kanca. Nah. Lintang-lintang numpak andong bel klengkong. Rada sesek ya ora apa-apa. Heeh. Keseseken nganti sing ngendang pensiun dini. Ya ora apa-apa. Ngene iki awake dhewe alam-alaman babagan ilmu karawitan. Mergo nuwun sewu nek kaya aku karo kowe iki, Reng. Heeh. Basike karawitan blas gak ana. Heeh. Mula awake dhewe melu ambyur ning seni karawitan ya wayang ya karawitan iki. Nek ana sing luput terus iso nggih garapan. Heeh. Bener. Nah iya. Bagong ndi? Bagong entekan bensin, Tru. Tak kira nek bareng kowe ora. Aku nyalip ning ngarepe. Wonge tak enten. Lho, lha ndi kok randang ning. Randang jedul. Nek ngono nuntun iki, nuntun wis ben. Toke wae. Bocah iki nek sumber kesialan iki ya kaya ngono kowe.
Lah iya, ya. Sajake kena tolak sarike dalange gelung kok. Heeh. Ya ora apa-apa, kareng ya kahanan kok ya. Nggih. Ki mau tembange wis diunekke siji to, Ya. karo ngenteni Bagong iki golek outlet bensin. Outlet bensin anggepe pom bensin. Nah, ya kuwi kok ya. Tak nyuwun gungan panjenenganipun Ibu Giarti. Ibu Giarti iki garwane sing gender terus. Heeh, heeh. Ibu Giarti garwanipun Bapak Laksono. Nggih, nyuwun gunganipun sapa Bu Giarti sapa sing cetha ta? Ayo njane sing cerak dalang ngono. Oh, kuwi Mbak Anggi kok ya. Cerak dalang ki le linggo ora kok le kahanan cerak lagi cerak karo aku ki ora. Diperjelas engko mbangane. Ha iya ta? Ha iya, heeh. Sing gender mau wis muni, siap. Oke. Wis. Iya. Mana, Mbak? Kuwi asmane Mbak Anggi. Mbak Anggi. Nggih. Sugeng Riyadi ngono. Sugeng Enjang. Sugeng Enjang. Kok Bu Giarti to? Ayo karang ya nuwun sewu. Sampeyan iki pasuryane mirip karo sindene almarhum Ki Mantep Sudarsono. Asmane Bu Giarti. Wah, suwantene ya karak nuwun sewu ora kok mbedak-bedake ora kok teges le ngece mriku mboten. Ning ngibaratipun menawi dipun samakan dengan dipun setarakan derajatipun dengan sinden senior menika dadosaken pamecut murih ngrembakaning budaya Jawa menika. Ah iya, Nggih. Mas semplak merem nika. Non. Lho, aja ngurusi semplak. Lah niku wau do semplak-semplak ngoten. Oh, wais. Nembang napa? Nyuwun anu, Mbak. Mamanesmu. Nah, Senam grandel. heeh. Grandel lawang, heeh. Kayak bertek-bertek suarane Bagong kae. Ah iya. Mentokno wae. Mangga, Mbak. Nano. Mamanesmu kanggo jiwat Wah, sing nyelentrem agi Bali saka umroh. Sapa to kae? Bicik. Wah. Agawe. Ya. agawe ruciteng Ah. apa kang dia dasare. Lho lah iya. Duta Rokmi
sing templek. Lho. Sabar. Aja kesusu. Isih wayangan mbok ngono wis rampung. Mainmu kasar. Ibarat Abang. wong numpak. Ayo. Menengo reng. Hah? Ibarat wong numpak perahu. Cangkemmu muni hayu ngono. Ibarat, ayo Mbak. Lumampah tanpa walah ing matyane ngejala Wis tekan, Gong. Wis, piye? Aman, Mas, aman. Ora kok aman. Piye entuk bensin ora? Aman meng kesehatan kok. Aman. Wah. Mulane nek arep mangkat wayangan ki dicek sik to bleh iki. Wis tak colongke bensine bapak kowe. Aku gek ki jolan montore wong. Ora, montorku ki cetha joke bolong-bolong kae kok. Iya. Ayo bleh, anu kok bleh. Ayo Mbak Anggi. Temah gonjing anggen jang ning pagulingan. Piye ki? Piye apane? Tanggal 22 jare aku kejatah mayang awan. Sing ngomong sapa? Hasidane ya kakangmu gelung. Wah. Po tak santete wae ya wonge ya. Loh, iki piye karo kakange kok kaya ngono? Apa iya wong Pak Karyanto wis ngubungi aku wae. Wis aku wis panjer kono, ora kok aku dipanjeri. Iya. Ya, tetembangan. Iya. Ora aku critane kowe kok iso kentekan bensin ki piye? Ayo dawa banget nek critake ora rampung sewengi kok ya. Lakone karo lakon wayang karo lakon uripku ki dawa lakon uripku reng yakin wis ta. Oh nek karo kowe aku ra wani, Truk. Lah ngopo? Aku nulungi nyawaku 4.000 wae. Iya. Iki jane aku kentekan bensin iki mau aku ki ya arep ditulungi karo tanggaku. Wis aku ya wis muni, "Aman Mas, aman, meng kesatan kok." Engko nek wonge kelakon nulungi aku lah dadi aku ra sida gembela ta. Ya ora apa-apa wong urip ki roda berputar. Iya. Nembang bleh. Hah? Nembang. Are tembange apa? Galong. Urung-urung kok wis galong. Senang selo ager-ager. Wah. Senang selo ager-ager apa anggepe ya? Kiwane Mbak Anggi. Siapa? Mbak Niken. Sinden sing gedene sak perboto siwi. Tari Durna. Ya Mbak dicepeng miki Mbak. Sugeng enjang Mbak. Nggih, sugeng enjang. Nggih. Wonten dawuh. Wonten. Ambek jumeneng ta, jumeneng. Jumeneng ta Mbak, kajenge sing mirsani iki ya pirsa. Oh alah semene ta apa kaya ngene ta? Apa keahliane Mbak Niken menika. Kuwi bleh, kon ngadeg kuwi bleh. Ngadeg Mbak. Nggih, mboten disepoti.
Lah napa pun rampung? Mbok sabar lho. Kok bar wayangan. Napa pun rampung kok nyuwun dicepoti. Lho, dicepoti iki biasane mana nek arep wiwit kae kok bleh. Ngono to. Ayo, Mbak. Nggih. Ya, mandiri ora usah njaluk sepot kok ya. Wah, ora jumbuh suarane. Dong iki meng nah ngono kuwi. Ora pati bluk nih. Nek cara aku, ngapa bleh? Nek ngendangi lancaran ora merna. Ya ta. Terima pensiun dini. Dirukiah mawon. Ha wis ora empan kok. Kepercayaane pinatut kok kowe. Kok pinatut? Fleksibel ngoten. Fleksibel. Bodo melu bodo, Natal melu Natal. Ya, nembang, Mbak. Nembang napa menika? Tembangipun pelok. Judulipun Ireng Manis. Pelok barang. Pelok barang. Barang ireng manis kok. Lah iya. Suwe ra tau krungu tembang iki, Geng. Ireng manis. Nah, jan genderane iki lho. Ah, mulai ya wangun nek menetap ning Serpeng Gunung Kidul. Ah iya. Iya. Dadi aku nek ayo ta? Sing dipoto sendale tok, ayo ta. Cangkemmu bleh. Ireng manis ya, monggo, Mbak. Nyindir berdua itu ya nggak ya kenal rak pas neng bangku pawiatan kampung Inggris iya pelambemu boleh ya ayo boleh anu mbak Dipaksa
Ki dadi kerawitane ora Ansor Laras ning Ojing Laras. Ah iya. Ojing laras. Kerawitan ojing laras. Karawitan Oh, kera. Ya Mbak, dintekke Mbak. Matur suwun. Sing demung apik, Bleh. Hah? Sing demung. Apa biasane? Apa biasane ora? Ora. Ya ming lagu iki tok jarene. Mambengi ketonto ngunekke hong ketonto mahas ya. Nembang neh bleh. Ya. Anggepe nek meng nembange kuwat kok kowe. Ya. Kiwane Mbak Yanti iki sapa nggih? Mbak Via. Ya. Lho Mbak Yanti diliwati. Oh Mbak Yanti pengen kutut manggung. Ana sawirane 50 kok, Mbak. 50, iki engko sing selawe nggo sampean butuh, sing selawe nggo tuku bensin nang psikiater mbenake mental ya. Cangkemmu lho terus. Ngawur. Ngawur kowe iki ora. Ayo Mbak Yanti nembang ya, Mbak. Iya. Mbak Yanti kok ya. Mbak Yanti pengen nembang. Penggemar sampean iki lho wis do ngenteni wis do bengak-bengok. Iya. Ayo Mbak ngadeg, Mbak. Mumpung nuansane isih pelok barang. Ya disepoti no, Tru. Ah iya bagus. Gundul-gundul pacol-col kembelengan. Nyongge-nyongge wakol-kol kembelengan. Bakol glempang segane dadi saratan. Wakol glempang segane dadi saratan. Dlang. Ngapa dingklike katut? Pak kira dingklike katut. Kayak ngendika ora bahas. Sugeng enjing. Kengenjang, Mbak. Ditakoni bleh, nembang apa? Nembang anu, Mbak. Kelinci ucul nggih, Pak. Nggih. Nggih. Mbok Gambyong duete karo kae mau sapa bintang tamu? Sapa? Mas Beges duete karo kae. Bagus itu, Pak. Oh iya. Karo Pak. Ha nek kuwi sekarane ming sing telang det. Santai wae, Mbak. Ora usah gagas omongane netizen-netizen. Mboten kok. Netizen itu Berkedok wiyaga iki. Hah? Netizen ki penyemangat jare. Loh, lah iya. Mula kang saka kuwi. Nggih. Ayo Mbak, ngelipur para warga masyarakat dikasih satu persatu ada Yanti. Senenge lho. Sik turu wis tangi kok. Ayo iki wis ket mau lah iku tangi. Ya termasuk aku bareng. Oh, nggih nggih, mengke disukani warga ya.
Mas Mojo. Tembangnya kelinci ojo. Buku apa, Gong? Anu bleh. Jaipong weh. Ya, ya. Mas Mot. Ublangku tak ublang. Iya. Ayo ya. Alah iya iya. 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 Pargoy, Mas. Dilegani, Mas. So. Pargoy kok Parjoy. Pargoe. Wis ngendang luput karo wong tuwa kurang ajar. Ora ya bleh. Ora. Lah ning kuwi ilmune ya padha kok. Miyaga sewengi ora turu ki mung agek nderekke Mas Sulis wingi bengi kae. Arep merem di glethro lek poyo. Ayo, nembang nek blek. Siapa ya? Ini ora tak pilih ki. Kok malah ming gawe wirang aku ya, Truk? Sapa? Wah, aja kae cah kae malati ya. Kok malati kuwi tegese piyai sepuh ki ora kena dienggo dolanan, ora kena dienggo gojekan. Oh iya. Keneng wae kono doyan kok. Doyan tur wani ragate. Ya. Diurutke wae. Oh iya. Bar Mbak sapa boleh? Mbak Yanti, bar Mbak Yanti terus kiwane Mbak Yanti. Wah sing ket mau sore tak delok live TikTok terus. Kuwi ora live TikTok. Lah apa? Live OnlyFans. Weh. Cangkemmu bleh. Ayo Mbak Fuya. Meng segelintir orang sing paham iki. Ya. Disepati apa? Disepati tunggang. Kasih ibu kepada beta, katarika sepanjang masa, hanya memberi harap kembali pakai sang surya penyinari dunia. Putrek dan sakit kepala tong putrek datang kapan saja. Putrek ada obatnya nonton kita semua. Dari Sabang sampai Merauke, dari gunung sampai dasar laut, Indonesia tanah airku.
Ayo kondur kondur bebarengan. Ngati-hati aja do korupsi. Iya. Angger wong iki sing ngadeg wis ora ana sing waras. Ha iya. Jak omongan boleh. Kengenjang, Mbak. Nggih, sega ngenjang. Leh. Truk. Aku mau pas ning transit begitu kono teko to. Aku terus kelingan wayang rayu wong karyane Abah Ndus kae itu. Weh. Oh, sik, kosek. Apa iki? Wayang rayu wong. Heeh. Apa Sing terus? sing raine abang mangar-mangar kae lho. Lah terus hubungannya Aku karo duwe. aku apa? Hah? Hubungannya karo aku? Monggo, Mbak, nembang. Padha ngono karo aku. Astagfirullah. Nggih, kan nyanyi napa niki? Apa, Mbak? Aturno, Mbak. Aja kembang rawe. Lah apa nenten request sih, Mas? Request kok awakmu dhewe kuwi. Mutiar ya. Tiwas aku ki wis reko-reko WA lho. Mbok ya diwaca ki lho WA-ne ki. Ngene ya. Wong kuwi nek arep ngapusi, nek ben ketok le WA wong liya, ki kirimno ning sapa sik, engko genti kon ngirimke ning sampean kok ora ana tulisane diteruskan ngono. Wah, lah wong ora tau ngapusi kok. Lah kuwi mau ki tanggaku ki moro nya iki ketikno iki kirimno. Sapa jenenge tanggamu? Yo eneng pokoke ngono wae. Mbok tak kenal aku. Kembang rawe. Tak moro tak gane gula teh. Wis tuwa. Ya tak sungkemane nek. Nggih, nek mboten angsal Mbang Rawe nggih manut ajeng napa? Pun, Mbak. Dirgayu, Pak. Jen- Ora-ora. Jenengan pull up mawon enten mriku. Napa nih? Jenengan pull up enten mriku. Pull up ki apa? 2 3. Olahraga ngono kan lho. Ora ngerti aku bangsa ngono kuwi. Nembang mawon, nembang. Lah nggih napa? Nembang napa drep? Nembang mawon kula mboten saged drep. Oh, nggih. Mboten, Pak. Tetep ngenyang aku. Wah. Nah, kuwi. Duh, gede to dewa-dewa ning asmara. Iya. Piyambakan iki Mas Dalang. Kalih kula. Oh, nggih. Iya. Aja do ngono cah, mesake. Alah kok ya ora mesake aku kok. Aku Aku lho njaluk Mbang Rawe ra etuk. Ngono kok muni kanca-kanca kon mesake aku. hati-hati lho. Kok nek mara-mara nyosor sing ngempul kae lho kok. Emoh. Apa wong isih ning ngarepan lambene wis tekan pawon. Lambene sapa? Lambene sapa? Lambene do bleh yo. Mbah. Wah, kowe iki ora kanca. Kowe nek kira-kira arek ngelokke ning ngarepe wonge. Hah? Kira-kira arek ngelokke iki ning ngarepe wonge. Ngelokke. Iki aku emosi lho iki aku. Tulung. Sapa sing ngelak? Bibir cantik kaya ngene kok darani. Piye to? Sapa sing ngarani? Lah terus ki mau. Lah aku ya mung muni kok, Petruk mau sing muni kok ya terus ya. Masa? Wonge sing ning emper lambene wis tekan pawon. Kuwi ora ana tendensi ngarani sampean. Ki lho. Mbuh lambene sapa ngono lho. Saking wonge le baperan. Ngono kok to dipuk ati sing lara iki piye? Ya men. Ya Sidora. Walid Nafia boleh. Cangkemmu blek. Ora apa-apa sing penting lambeku apik. Oh iya Anggapku dhewe iya apik. Nek kowe ora menganggap seperti itu ya wis ora masalah. Iya nembang ora usah karo teng teloro ngono kuwi luwe.
Ngopo to iki rumangsaku kok? Kembang rawe wae, kembang rawe. Piye to? Ya. Oh lah. Woman iki ngono kuwi jenengan kok. Pokoke nek woman ki kudu. Ayo. Nyang ndi? Oh, urung-urung ayo. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo. Mundur. Maju. Mundur. Maju. Ayo Mas. Ayo yo. Nanti. Enak loh. Iya. Kembange mawar
Nggih, sampun matur nuwun. Sik. Napa? Sake nembang nganti kuyu-kuyu keringete kaya ngono. Wah iya. Alah. Lah iki ora keringeten ki? Ora keringeten iki. Berarti uteke sing kemeringet. Ya, Apa nah. nih Mas? Apa nih? Sing overhead ki mau. Overhead. Ki nek dhuwit Mbak diitung sik. Nggih. 50, 100. Nggih. 150. Ya toh 200. 200. Iki ora kok saru, 250. Nggih. 300, 350 ya. Terus. Alhamdulillah, matur nuwun. Nggih. 50. 200. Kuwi nek dienggo pipis nang pom bensin iso bola-bali lho kowe. Lah nggih, kok jenengan ngertos kula pipis. Hah? Iya. Kok ngerti? Nek aku gawane pipis. Loh, kok ngepasi kok ya? Oh ngepasi. Ngepasi. Ya nuwun ya, sesuk tak nggone pipis. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Aku jane mesake karo cah kuwi truk. Lah ngopo? Nah, wayangan ki mesti enek wae kejadiane karo wong siji kuwi. Lah ra apa? Urung mingkem lho leh muni. Iya. Kuwi wis lagi wae kedadean. Lah iya. Dek ning Wedo Martani kae. Gebrus nerak gambang. Iya. Wingi sedaya tak jak apa ngiringi acara wisuda Mansatu Gunung Kidul wingi. Ngapa? Begitu rampungan do ngadeg kabeh to. Deke arep ngadeg ketangger rancakan Bonang. Boyoke. Iya. Kowe langsung tak tulungi. Ora. Tak geguyu sik. Nek jarene wong tua mbiyen kabutan jeneng ngono kuwi. Lah iya. Gugujekan mari kena ya, Gong. Heeh. Sak tembang meneh. Bendane Mbak Yoga ya ben ngaturke tetembangan. Iya. Karo Bu Tia. Bu Tia malah urung anu lho, terus urung nembang ket mau sore. Wah iya. Iya. Karang Bu Tia ki wis pirang bengi ya, Gong, izin ora nderek awake dhewe. Mayang dhewe. Wah iya. Bu Tia nyuwun anu Bu, jineman. Oh iya. Apa jineman apa boleh? Weni kenya. Wis. Seleramu kok dhuwur timen. Micil nggih prayogi mriki. Nggih. Nggih. Sembarang jineman, Bu. Mangga. Sarkara mawon. Napa? Sarakara. Yo anjir. Pelok Mas Ayu. Pelok bleh. Sore. Ya. Jatahe Yanti niku. Oh, nggih. 50. Sing selawe nggo tuku bensin, sing selawe nggo suntik. Asam lambung. Tukak lambung. Kuwi penyakit bahaya lho, Reng. Ya. Enggak, Bu Ibu Tia. Wah. Piyai awet 6 truk. Lah piye? Arep tetep sepuh kae, arep wis sepuh kae tetep jenenge 6. Wah iya. Ayo ora wangun kok ya truk nek piyai sepuh diceluk Mbah Tia ngono kok ya ora wangun. Iya. Asuk kaya aku, kaya kowe, kaya sindan-sindan iki. So nek wis tuwa-tuwa ki ora wangun gak diceluk Mbah Anggi ngene ta wangun. Mbah Niken. Nek Mbah Roni ngono kok ya ora wangun. Iya. Iya. Mangga, Bu. Pungon
Wangun ya bleh, wangun mang. Lah iya. Sanyata Mbah Oki kuwi ya ora wangun. Mbah Luki iki ya kendaraan cepakem Maria sayati ingkang karya curang cukrang panci padang bebayani ayo kanca bebetung kengke salang wis rada suwe dinteni Sinuwun Puntadewa. Ya. Anggepe kok kedelarung-delarung lek gegojekan. Iya. Ayo bleh. Ya. Tunjung bang terate. Arire sarata palawana ting ranu. Tresing karasane radening kanyut oh